masih ada oksigen, masih bisa kita hisap, kita tidak akan mati untuk selamanya, gitu loh bro. Ini ngomong bapak nek nada pacaran. Nah, iya ya. Iya, lho, saksine ono. Mangapa? Ya toto apa? Nada malah nganu ya. Nganu. Lho, iki lho. Anakku saksi. Nglakoni percintaan yo lagi iki garangan kok loro ati yo lagi iki. Nani marai wis wah kadung cinta wis jeru. Wah. Rasane kok wah aku kendat ae ya cah. Kendat apa ora? Ya Allah. Duh Gusti. Iki aku kudu piye ya Allah, ya Allah. Kamu harus belajar anakku. Ya iya Pak. Gawe kaget bapak ae. Tak rungokno kok mburi kok suarane menderu-deru. Kok kaya montor ya. Aku lagi nandang susah lho Pak iki, Pak. Kok susah ki ana apa to, Le? Ora ngono. Pirang-pirang dina iki kowe iki tak ingetke kok kaya seolah-olah pikiranmu ki kacau balau ngono lho. Mak niki kacau balau tenan, Pak niki, Pak. Wah. Kacau balau. Nggih, Pak. Mangan wae kowe tak ngetno ora tau gelem mangan. Mboten, Pak. Turu wae tak ngetno kelisikan yen urung jam 3 esuk. Jane ana apa? Ana apa jajal? Ngomong karo bapak. Kula tak sanjang ya, Pak. Iya. Tapi ampun diguyoni lho, Pak. Oh, aja disin-isin lho, Pak. Ora, bapak ki ora tau ngisini-ngisini, bapak ki. Monggo iki sapa sing nginceng kok ngentut barang iki lho. Ya kaya ngene iki lho, Le. Pripun, Pak? Janji bapak kuwi ketemu kowe, jagong karo kowe, mesti ana sing ngintik ngene lho. Tur maneh iki kowe iki jane wong isih enom, iki kudune kuwi siji patokane. Sinau. Mergo apa? Bapak iki masih mampu ngeragati kowe. Bapak iki orang tersohor lho. Percaya, Pak. Lah, kok malah ngalamun, kok malah susah, kok malah bingung. Ada apa? Ayo ngomong. Ayo ngomong. Oh, siapa, Pak? Aku kudu nangis iki lho, Pak. Loh. Nangis sore kudu. Nek kudu nangis so. Nek pengen mangan ngono. Maksudnya tak tangisono kaya apa ora iso bakal balik, Pak. Oh. Mbok tangisono ora bakal balik. Nggih lho, Ros. Wah, iku menawa kentir banjir menawa dadi. Iki kula lagi ambiar. Kok kaya kates tiba nang gone aspal ambiar. Maksudnya saya ambiar duduk ke atas, Pak. Apa?
tapi hatimu ambiar. Betul. Ada apa gerangan? Gerangannya ada apa? Gerangan. Nah, ampun ngoten apa? Loh, kok ampun ngoten, aku iki bertanya lho karo kowe kuwi. Anak saya satu-satunya. Anak saya penerus bangsa kok. Amin, nggih. Nah, untuk masa depan yang lebih gemilang kok harusnya ini jangan sampai sekali-kali ambiar. Ono persoalan kondo bapak le. Bapak biyen ki tukang ngurusi persoalan. Persoalan apa wae? Mas jenengan jadi pengurus kecamatan. Nduh. Yo sak ndhuwure to Mas, camat sak ndhuwure ta aku. Camat niku calon mati. Lah aduh. Iya. Wah. Iki anak kok malah ngejak Jon. Iki kira aku perkara ngurus calon mati, ayo do urip. Di mana masih ada oksigen masih bisa kita hisap, kita tidak akan mati untuk selamanya gitu loh, Bro. Dan masalah apa saja itu jangan sampai terus menjadikan putus asa. Masalah kita hadapi, matahari besok pasti akan terbit di sebelah timur. Monggo. Siapa tadi? Wah. Gini. Ayo. Dinteni kanca-kanca. Dinteni lha apa? Belajar kelompok. Ora iso. Duh, sik to. Kowe golek kanca sing luweh kaya iki ngono, kira-kira ning donya iki jono apa ora? Tesih. Nah, Saliyane niki wonten. tapi sadurunge jenengan nggih ngomong apa? Ana apa? Golek kanca sing apik kaya iki gak ono ngono. Loh, aku gak ngomong gitu kok. Kancamu kok elek ora karuan iki. Iku kok Pak, mergo sing kena dia kali niki. Ngono. Leres. Iki cetakane wis ora ono paling. Namanya siapa ini? Niku Lion. Nggih leres. Oh. Lion toh? Lion. Oh, nggih leres. Oh, pinter, sopan coba le. Apapun kata kamu, biasanya dia bilang nggih leres. Nggih leres. Piye? Sopan toh? Sopan. Ya iya. Nggih leres. Lah, bapak kula niki nembe bingung. nggih leres. Oh, bingung niki nembe nandang susah. Nggih leres. Masalah percintaan, Pak. Nggih leres. Percintaan kula niku. Kurang. Wong kene ngomongnya urung kok nggih leres terus. Lah niku mbon ngomong. Anakku biar bicara, anakku. Ini anakku. Iya. Percintaan. Seharusnya kamu itu belajar dulu. Nggih leres. Tapi kan tak nggih motivasi ngoten lho, Pak. Motivasi kangge semangat kula belajar. Lah kula lagi nandang cinta-cintane. Nanti lagi pokoknya seneng-senenge, Pak. Nggih leres. Gonku, Pak. Ya, gonku. aku nyilih delok ngeten, Pak. Di winane malah Apa? mon nganu lho, Pak. Oh. Ya. Ngene. Aja cilik ati. Iki mumpung kancamu wis teko, wis kepengin ngejak belajar bersama. Ayo belajar sik. Aja mikir iku sik. Anakku tetap nanti akan saya dukung apapun bentuknya. Kamu tetap saya dukung. Bro, bapakmu kok lucu? Hah? Bapakmu Pelawak. Hah? Pelawak. Sing menek kuwi. Biawak. Lah, ayo sing menek kuwi ta bapakmu? Bapak iki pelawak. Lah iya pelawak sing menek kuwi perabat-perabat kuwi lho. Iku biawak nyuk-nyuk. Ya, Pak. Pripun, Pak? Mateni wong niki ana hukumane. Ampun nak dibatani, Pak. Lah terus Langsung mundur ndase. Napa kula kliru to, Dik? Loh, bapak ini orang terkenal loh. Iya. Kok mbok arani biawak? Aku iki ora biawak, neng luwak. Lho. Oh. Bapak mah gek nyadar. Alah. Iki apel apa? Ayo belajar kelompok.
Wis ditanya-tanya. Cinta ini kalau Paling kula pripun, Pak? ya Mas. Belajar sih. Saya lagi nandang dilema, Pak. Oh. Bingung mau piye ujian aku atiku ya loro, Pak. Sing penting sesuk ki ra ujian. Nggih. Sinau sik karo kanca-kanca nek masalah sing iku mau nanti bapak yang bertanggung jawab. Oke? Tolong dikasih motivasi anak saya. Nah, motivasi dikasih, Pak. Yang perlu dikasih dorongan anak saya. Ndak jegur, Pak. Loh, kok jegur piye? Lah nek didorong kuwi. Oh alah iki ya padha samine iki ya. Maksudnya kasih semangat untuk anak saya ini belajar. Semangat, Bro. Ya sana. Iya. Oh gak ning omah kene ae apa ning nggonmu? Gak ono jajane. Piye wong nang kene iki ya ora ana apa-apa lho. Jenengan sanjange napa piyayi sugih. Nah, wong kondang kok mboten lan jajan iki pripun, Pak? paham. Mbok aja banter-banter tole. Pripun, Pak? Iki ana wong model kaya ngene iki mesti pakanane akeh. Oh, alah. Nggih, Pak. Ya wis kan, Pak. Sangumu wingi sing 8 juta wis entek apa, Bro? Pak, duit kabeh. Orang kaya kok. Oh, 8 juta urung entek apa wis entek? Puntelas ya, Pak. Ambil lagi nanti, ora usah hitung bawa plastik resep terus ada ngono. Nek WC ada resep kok. Iki kancamu iki kira-kira ngono belum kenal bapak ya? Dereng menawa. Waduh. Aku nek nesu, Mas. Biasane nek nesu jam yang mene kuwi, nesu iku terus langsung mateni wong lho, Mas. Jenengan niku Pak, lho piye? Iki jam piro? Iki jam 11. Oh, wis kliwat. Kliwat 1 menit. Aman kowe. Lah umume lek mateni jam 11 tip. Luwah-luwah, Pak. Wah, ora iso. Kurang. Wah, ora iso. Ayo, makan. Pamitan sangu. Nggawa sangu ya? Nggawa sangu ya? Nggawa sangu. Mboten usah, Pak. Oh, wah, ora iso. Engko nek ana kanca-kancamu terus langsung jak jajan bayari. Ngoten. Engko nek anjene duit entek amek meneh. Mungkin transfer mawon ya, Pak. Bapakmu kok tukang gender ngene. Lah iya kok kan semangat motivasi kok kaya panjak jenengan. Oh iya. Aku biyen tau manjak. Oh. Ya wis, hati-hati ge. Hati-hati. Heeh. Wis rasa salaman. Wong potongan kaya ngene iki anak orang miskin. Aku nak ngomong lho. Umpama bapakmu sugih kok ora di meja. Pripun, Pak? Meja mang ning mburi mang urung tak jebuk tak gawe rene. Lah pembantune pundi? Alah, pembantu tak kon bali kabeh. Awake perkarane napa, Pak? Duite rada entek. Ya wis hati-hati Gar ya. Hati-hati. Mas Leon titip anak saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Senyum ah, belajar kelompok senyum. Senyumnya piye? Ayo toto. Ayo senyum. Ayo. Wah. Bocah ganteng-ganteng kok duwe kanca kirek lho. Jan tenan. Tapi ya bagus loh itu. Ya resikone dadi wong tuwa iki pancen piye? Aku lek lho. Kok do rombongan iki mau bar tanggapan apa piye kok? Tanggapan apa lek? Lah kok rombongan lho. Tekane iki lho rombongan karo ora aku jare ya ora bareng karo bekakas iku wong nusul ana wong. Apa nanti? Melok mogol, melu langsung nusul. Wong anjene kowe wong loro iki ya kanca beken lho karo aku lho. Biyen wis jelas. Lah iya. Awake dhewe kanca sugih melarat seneng miskin pokoke tetep bertiga. Lah iya. Ngantek tuku kol L3 rasa. Ora L3 rasa. Ana kol apa? Kol 300. Lah iku mergane urunan wong telu dadi 3 rasa. Seperti komitmen saya biyen nalika awak dhewe jaman cilik, ya ta? Awak dhewe wong telu kumpul. Kumpul jelas. Dadi bujangan awak dhewe kumpul. Sekolah kumpul. Ya ta? Duwe bojo ya kumpul. Lho.
Ojo, nek duwe bojo ki sendiri-sendiri. Maksudnya ki kumpul dungane lho. Kumpul dungane. Ngono. Tapi tekad saya tetap satu. Satu. Sugih melarat tetap kita satu. Baik jadi. Itu loh. Baleni pisan Kang. Komitmen kita kan tetap sama. Ya. Ya toh? Ya. Loro biyen kita bertiga. Kepenak nek iso bertiga. Sugih melarat tetap Loh, komitmen kudune nek sugih melarat kono tok. Loh, aku pemborong batu bara. bisnismu saiki Agak ameh. Wis ngene wae. Aku sing bisnis aku anu bisnis saya itu banyak sekali ya. Wah, bisnis banyak kok mbok kandhakno aku. Bisnisku sing meri mentok meneng ae kok. Mas Sendor. Kursi itu tahu harganya berapa? Bocah iku ora tau di kursi. Kursi ki mono regane. Sandal kendas. Sandal kendas. Sendalnya itu loh. Masih ning kanca dhewe kudu sopan. Sopan iku sandal. Walaupun kita tuh sudah komitmen, tapi kita harus sopan. Sing di sandal Kamu. lha wong aku sing di sandal ora geger kok kowe dhewetek lho. Si dietek lu ndelehmu ndor ndelehmu sandal. Yang punya kursi siapa? Sampai ya? Lah yo. Lah iya, gini ya. Bila mana saya objek, Nah, kan orang no salah. Kursi kanggone apa? Gue lungguh. Iki lungguh apa ora? Lungguh. Lah kok digegerno? Yo ben lungguh. wis ngene. Wis bareng kaya ora roh kelakuane sendur kowe ket SMA mula to. Oh iya toh. Wong kok iso karo bondo donya ki ora ukuran awake dhewe wis komitmen. Lho, itu Nah, jelas. sing nomor 1 ki anakmu pira saiki? Yo, kanugrahan Pira? punya anak satu yang sekarang itu masih sekolah. Lanang apa wedok? Lanang toh? Si Nandai. Oh, Nanda ki anakmu to? Lho, piye toh? Lho, Nanda ki anakmu? Heeh. Lho seesan karo anakku nek ngono. Sapa anakmu? Iku lengo gas. Gas to. Lah Jenenge anak kok lengo gas. Iki jenenge Nanda. Iya. Kucing jenenge Tiara. Lho anakmu kok lengo gas. Ceritane tak jenakno Leon. Oh. Iku perkara laire keceblok ning gone lengo gas. Dadi mboke nglarani. Wah, loro ngono kuwi. Waduh, aduh Pak. Saya tahu. Peluk. Masa bojomu anu kowe ngundang anu bojomu ngundang kowe pah. Ya, Gaya. Lah Sandale wae ngene rek ngundang pah itu. Wah, trot. Sih. Sing duwe anak sapa? Kowe. Lah kowe kok geger ngono lha apa? Yo ora pas contone. Ya. Umpamane aku kok ning omahmu. Heeh. Yun, papa di mana? Itu sedang iprik-iprik. Lucu lah, lucu. Wong ki nek ora derajate ora pas ki digunem tangga. Nah. Wong kaya aku lho. Ini. Bar tak buka isine apa? Apa? Bako leletan. Meletek. Pemborong batu bara rencana. Uang sing bener, yo ngono kuwi. Aku lho juragan boto. Wah, botok kok mbok nyak-nyakno. Nah, ini aku percaya. Bila mana Mas Sendor ini juragan botok, kan rasa gawe citaan. Terus Wajahnya seperti botok. Ya, iki ngono lho. wis ngene wae, anakmu lanang, Ya. anakmu lanang dileleh aku berarti aku sing paling juara anak wedok. Piye do rencana dikon merkosa anake iki jenenge? Yo, Anak wedok dhewe. kita harus tetap komitmen. Sugih bareng melarat dhewe. Lah. Ki
kolo-kolo. Wong kok tiba melarat terus. Wong ki ora usah perkara sugih karo melarat, anakku ki wedok. Sugih melarat itu hanya titipan. Kita ndak usah menyombongkan dengan materi yang kita punya. Mulane ning kono ana tulisane titipan sugih karo melarat. Bayar 5.000 24 jam. Aku tahu kisinan. Kok iki sing mbok rembug apa kok ngantek kisinan? Iya. Montor tanggo pelayonan Terus bane ngobos. lah Gara-gara 24 jam iku ora ketembel. Saiki tambal ban buka 24 jam. Bayangno oleh ku ngenteni. Ora iso ditambal nganti 24 jam. 24 jam. Lah mulane bane ora ora nganti kobong ya ajur nambal 24 jam iku oleh ditembel terus piye? nyok Wong goblok. zaman sekolah mulok iku kok paling goblok maksude. Aku wis semboyan. Pinter wis biasa goblok kita ajukan lho ngono. Hidup wong goblok. Nah, semes kaya magicom. Ngene lho maksude. Buka 24 jam tegese tambal ban iku ora tau tutup. Ngono lho. Sekolah mulok kok goblok Iki lho sing gak ro. Sing nambal ban sapa? Lah kowe kok geger? Lho. Mosok nambal ban kok 24 jam piye? Oh iya wis. Iki ditambal dicoplok neh tambal coplok ngantek 24 jam. Wis ngene. Ya pancen komitmen kita. Sugih. Marat. Tidak bisa kita rembuk untuk harta. Harta semua hanya titipan. Ya anak-anakku itu Fitria kayak anak-anakku. Oh, sejak sekolah toh? Fitria Rinaka jenenge. Ku anakku mergo wedok ya ayu. Fitria Rinaka Panuroto. Kok Panuroto? Undang-undangane ku Rina. Lah kok iso Fitria Wah, jegal anakku. Kok iso? Lho jenenge sapa anakku? Sapa? Ricardo Wilfis Petarano. Celukane Leon. Celukane Leon. Gak sambung ya. Lah mulane iku golek sing ora sambung. Anakmu Nek anakku rak Ananda Abinawa. mbok percaya wong seni kok anakmu ya tetep mengandung-andung. Mengandung-andung. Maksudnya apa arti iki lho mengandung arti. Nyenggol-nyenggol sithik-sithik. Anakku ki lanang kok mbok mengandung iki piye? Ya iso mengandungi ta ora? Ya ora iso. Maksudnya iku mengandung. Lungguh. Ana apa jane ape dodolan itu mau. Anakmu iki ngajak elek karo anakku. Kok iki? Ndek ngi. Anak dombe-dombenan ning krotolot. Nanda. Anakmu kok nanda. Sing omben-ombenan sapa? Anakmu Ning protolot. nanda. Karo Lian. iya. Bocah kok ngono. Ombene ora umum. Ngono kok aku ora dijak lho. Maksudnya ra dijak piye? Apa gabung ngono apa piye? Ora maksudnya nek aku dijak sedor ngandani Nanda kan aku iso ngomongi ngono lho. Ora mung kuwi anakmu kuwi. Apa? Wingi iki gira-geret karo cowok wedok. Anakmu ki pengen bari dhewe apa piye? Aku rene ki ngandani lho. Anakku Iya. setel lanang anakmu. Setel lanang. Setel lanang ki apa? Playboy. Iku anakmu ra mung kuwi nek. Anakmu kan ganteng-ganteng. Percaya aku nek anake ganteng wong pakne elek kok. Anake tetep ganteng. Beda kaya aku. Pakne ganteng anake tetep elek. Kok iso walian gleh? Iya nek gak diwalek gak entuk aja. Nek anakku wedok terus piye iki nek muni? Pakne ayu anake. Ora mungkin aja. Ora, anakku tetep ayu sapa sing ra kenal Rinaka. Yo wis terkenal. Lho, Meteng pindho gugur. juara semeter iku.
juara sak meter juara siji. Yo. Setiap semester. Seta aku kok malah kaya kipas angin iki lho Jajan. Ngene ganti sanyo. Iki aku mrene karo Sendur ki ngekeki info. Anakmu kuwi wingi mbek cawe wedok aku ngerti dhewe lah iku Sendur ngerti anakmu ngombe. Aku ngerti aku. Ngajak anakku sing ora bener. Anakku iku nek nang omah terkenal alim. Alim mangon limpene mancen kok. Aja dalam membikin anu lho. Apa menjadikan aku marah lho iki. Aku kok gak roh iku piye. Nanda karo anakku domben-dombenan ngejak anakku domben-dombenan. Aku yo jelas roh wong aku yo ning kono kok. Dadi penggaweane ning jaba ki omben-ombenan. Iso aku barang yo ning kono. Gawane wong wedok. Alah, ngerti sing terakhir iki malah ngeri lho. Nah, iki lho. Iki lho, bocah tak foto iki anakku Tara. Lho. Anakku. Lah iya yo, anakku. Mulane Menjadikan seperti itu. iku rek ning foto. Nek kowe ngerti kasus nyatane sing asli, delok mripatku. Ana ora ana? Ana? Ora ana. Oh yo berarti wis ilang. Wis aku kedek marai. Kudune tak emot. Anakmu ki aja kok peh gantenge lho. Masih awake dhewe ki nakal kan yo anak-anak ki nek iso digawe rontok nemen ngono lho. Lho, betul. Maksudnya nemen peraturannya ben dadi bocah apik ngono lho. Asline nek anakku iku wis jelas gak payu nondi-nondi. Lho, kok iso? Aduh. Wong bendina tak konan wedhus terus ae. Mulane ambune ngantek tau wengur kaya wedhus. Ya, aduh. Nek ndelok pencerminan pancen mari pakane ora gaul anak-anake mesti kaya serbet. Anakku iki kaya ngono. Lah mulane halus ora karuan. Malah iki sing ngerti-ati malah hampir raket mbek cah wedok aku ngerti dhewe nek wingi-wingi bar do ngombe-ngombe terus malah ketoke ning dino lho mbok kok dirangkul-rangkul ngono lho. Aku diceritani anakku iki ning ono guri gedung. Lho, kowe roh gedunge ta ra? Sing ambruk iku. Lho, ora. Lho sing ndi? Guri gedung. Gedung ndi yo? Mbok. Pokoknya guri gedung ngarene anakku ngono. Malah doan-doanan. Bener iku. Anakku. Doanan sapa? Lah iki meteng yo kok anakmu. Aja ndor iki awake dhewe niki mek ngeling karo ngandani yo. Yo. Anak iki ben dijaga apik. Tapi tak kira lho. Ya. Kabeh iki saka kumpulane. Nah, ya toh. Anakku nek nang omah alime kaya ngono, ternyata di luar seperti itu. Mungkin ae perkara kumpulane silion kuwi. Ngono lho. Silion kuwi. Berarti cilik gedene akeh sithike iki. Lah iki anakmu sing marai. Iso cilik, iso gede ku mau. Iki. Maksudku iki, nah anakku ora iso cilik. Anakku tetep gede wong esuk mesti tak tambur dedet. Iku lho. Mesti anak mesti kaya kowe ngene iki modele. Heeh. Mbok gawet ya apa anak tetep gawet iki. Udah. Ora usah mikir. Iki kudu tapi iki kabar sing ya betul. Ngalio iki nggonku. Kene ngalir rene. Kabar iki betul harus saya klarifikasi. Yen to anakku ki tumindake iki kaya ngono. Nek mancen mengko kok nganti tumindake anakku kaya ngono. Nganti kedadian kaya sing mbok omongno. Iki wis otomatis si liyon iki mesti dadi dalange. Ngene. Umpama liyon ngandani kancane wong mergo liyon iki akrabe karo Nanda. Dadi aja nyalahno. Umpama kok Nanda sing dirangkul-rangkul anakku. Ngokol tak utes. Yo aja mok enek ngobrol tok. Wah lah kesuwen. Timbang Emosi kok. Ya mesti emosi ki aja kaya ngono. Neng iki mang pancen anakku ki diparani si liyon anakku. Lah yo anakku cah wedok ora mungkin. Anakku cah wedok mosok ape jarene mangku arep anu apa kuwi mesti arsane kelompok sama kelompok. Lah mesti ngombe-ngombe nane iku berarti.
percaya wis kelompok-kelompok apa? Iya, anakku iki kulino belajar komplot. Kelompok. Komplot. Kelompok. Komplot. Kelompok. Alah kok teko kono meneh. Iya, belajar kelompok. Mulane aku gak kuwatir nek anakku. Lah, iki ayah. Anakku. Bebek. Ayah Main cilik diren. telek. Kira dia anak. Lah anakku wedok ngomong kok. Ah, kene lu kono ya, kene. Kok kene? Aku apa? Kene. Kowe ya Sawar wong iki. Ndak dipek mantu kok. mantu. Ora butuh anak kaya. Wis. Ayah, Bapak iki nesu saiki apa mengko? Mungkin mawon, Pak. Lah engko ae yo ora sido. Engko jarene mungkin kok. Aku yo ora sido nesu. Pendekar sumur gumule. Apa? Ana nesu kok tawa-tawonan. ayah aku mau potongan kaya kowe. Ayah, Ipin. Aku malah kaya Ipin-Upin. Ayah, masuk. Keluarga kuwi gak enek sing tumbuh rambut. Bojoku saiki malah botak. Ayah, aku tadi ditelepon emak. Walah ditelepon mak. Lagi ngapain? Lagi dadek geni. Kayak kok emak ojo mak. Aku mau belajar kelompok ya. Hah? Sip, bener. Lho, iki lho anakku. Kula nggih mau belajar kelompok lho, Pak. Loh, iki lho. Anakku belajar kelompok, ora seperti yang kamu bicarakan tadi. Anakku Iki belajar kelompok. mau ngombe-ngombenan Iku aku yo ning kono. Ngombene apa asamu? Apa? Hemaviton karo extra jos. Lah tapi iki aku roh dhewe. Iki winginane taun lho yo. Iki mau orang-orang luwih cawe wedok. Lho, iya lho. Mboten nek kula belajar kelompok. Belajar kelompok ora mau, tapi winginane aku ngerti. Kowe wingi ngomong bapak nek Nanda pacaran. Nah, iya ya. Nah iya, lho, seksine ana. Mak ngapa? Ya toto ngapa? Nada malah nganu kok ya. Nganu-nganunan. Lho, iki lho. Anakku seksine. Iki roh dhewe anake anake iki. Nganu-nganunan to. Ya. Seksine anakku. Kabeh cincing-cincing lapo iki tak kandhani lho. Nah, Kok ora padha karo kelakuane bapak. Ayo takut. jangan takut. Biyen iki bapak iki ra tau tumindak kaya ngono kok malah kowe masih muda, masih sehat awakmu kok malah nganti nganu-nganunan. Maksudnya nganu-nganunan ki apa? Mau cawe tok to kuwi? Nggih. Aja nyeneni anakku. Anakku iki ngajari anakmu apik. Nyatane ngajak belajar kelompok. Iki omong ta lagi ngorjen. Omong cukup ngene wae wis jelas iku soalé kopo. Ora kopo. Ngomong karo aku. Ngomong lek Nanda lagi lha apa? Nganu-nganunan, Dik. Nganu-nganunan. Karo bocah wedok. Nggih. ya kowe saiki Iki lho ora percaya ndak. Malah nangis. Ora usah nangis. Jangan Pak Amak jangan malah. wis diinget ora mambu. Jangan wis diinget ora mambu. Wis diinget. Jangane wis diinget ora mambu. Lho, Kok malah Maksudnya oleh ngamuk. nah, Ngamuken anakmu kandhani sing becik sing Nah. apik. jangan kuliner. jangan kuliner membawa anak. Ning ngamuk ora usah nganggo basa Indonesia. Aja kulinano nggawa bocah wedok. Kowe ngerti ora? Lah ngono lho. Bahaya iki jek sekolah. Mulane aja ngamuk, aja nggawa bocah wedok. Amit Pak. Mati Pak. Keringetan. Keringet bola iki lho. Aku nyeneni. Sing mbok amuk kok aku. Wah tak larai. Oh. Ngono. Kowe iki diwarai kaya iki, anakmu ngono. Ngono. Dadi kowe iku nek metu-metu kandha bapak belajar bersama iku malah nggawa bocah wedok. Nggih, Pak. Lho. Kelakuane Leon. Nah, Mesti sing ngajak-ajak kowe iki. mboten nak, Dik. Nggih kula diwarai Lho, Anakku. Tekan marai ya. Piye ra nggawa cah wedok bangga. Berarti pinter. Kudune anakmu sekolah kae sekolah iki diarahno urung wayahe. ngene lho. Lho wis ngerti sekolahane kok diarahno barang. Maksudnya perkara cah wedok iki urung wayahe lagi Aku nak marahin Nada ya apik kok, Pak. Piye?
sekolah pacaran kok. Loh, iki sekolah pacaran iki untuk masa depan. Yo Le, bener iki. Sik ndasem tak fotone sik. Maksudnya marai pacaran iki aduh piye cah, untung anakku wedok. Tuh. Iya, aku gak masalah. Jadi kelakuanmu di luar itu seperti itu. Nggih, Pak. Le, jangan membangga-banggakan nek kowe iki anake wong sugih. Mboten, Pak. Ya toh, sekolah dulu baru nanti pada waktunya lagi kowe golek wong wedok. Lah, Jenenge Dudu. Ngendi-ngendi nggon nek Dudu ki mesti sesuk iso dadi bojomu. nah, Lah, kula hobi kok, Pak. Oh, lho. Iki mesti sing marai. Iya, anakku tukang ngarai. Jas Le, mlebu neraka. emang bahasa apa ya, Pak? Sing mudeng sapa? Maksudnya iki aduh, untung anakku wedok. Jane iki sing Ngene lho. sing cawe wedok iki. Lah, iki. Ketoke ndelok sedaya anakmu. Agak love story. Ampun, sikira ampun redeg to. Lho, iki bos batu bara kok. Rencana. Iki ndelok nangise, ndelok modele bocah kok saya alum iki. Putus iki. Iki seneng cawe wedok. Ngene, mohon maaf ini saudara-saudara saya. Ya. Aku juga nggak tahu kalau kamu itu anaknya anakku. saudara saya. Udah sih sawor ini dari anak yo. Ngene Kita berkancana. Ngene Le. Aku gak kepengen nek kamu itu besok direndahkan karo wong lanang atau ayah orang tuanya wong wedok sing mbok dolanan. Tulung wong wedok kuwi mbok kapakno ae. Liyon ngomong. Cah wedok sing disenengi anakku wis dikapakno wae. Mun nganu-nganunan, Dik. Nganu-nganunan. Ben pira? Ben pira? Sekali-sekali jadi orang tua itu gaul biar tahu anak lo gimana. Waduh, bahaya ini, bahaya. Dadi wis mbok nggo nganu-nganunan kuwi wis. Nganu-nganunan. Tapi kalau melihat prejengan anaknya dia itu memang begitu, coy. Suka nganu-nganunan cewek-cewek itu, coy. Maaf. Ini anak saya, urusan saya bukan urusan lulu. Oke, nggak masalah. Oke. Silakan. Uang saya berikan kepada kamu. Terus mbok nggo apa wae? Nggih. Paling gue ndajak cewek-cewek. Orang kontraktir. Model ngene iki kan kaya bapake ya. Mesti gue jajakno anakku ah. Ning jopo. Ketoro anakku model ngene iki tukang jalukan. Iya. Anake dhewe kok dinyek to ya? Bangga. Bangga kowe iku barosno tok ndremes lanjutan. Yo, Kaya anakku wedok. Ora lapo-lapo. Dadi bocah wedok sing saiki dadi pacarmu kuwi kamu sudah Alah, wis ngono ra wis kok sudah. wis. Nah, Waduh, anakku mantuk. berarti wis mantuk-mantuk. Kan mongko bocah wedok iki karepmu mbok nggo temenanan apa mbok nggo guyonan? nah kuwi takoni anake sapa? Wis langsung jujur ae Le, umpama tenanan ya tenanan, umpama ora tenanan ya tenanan. Ayah, Apa, Dik? ini kepala bukan mie. Aku membayangkan endasku dewi. Takoni. Jujur ae, jujur. Tujuane apa? Cah wedok iku anake sapa? Nah, Terus lah apa wae sing wis dilakukan ngono lho, Gol. Lu ora gaul. Jujur ae. Lu lho klambi mah klambi Ya. desa. Ayo ngomong. Ki lho klambi gaul. Waca nek iso. Jodoh sudah diatur Tuhan. Jika kamu belum dapat jodoh, berarti kamu susah diatur Tuhan. Nah, Masuk itu. Berarti Masuk. dia susah diatur Tuhan karena menulis jodoh di dadanya. Kilo apa ini gambarnya? apa ku kok cilik? Itu apa ya? Ini adalah kambing, melambangkan anakku suka kambing. Aku suka kambing. Anak. Kok anak? Bocah wedok iki karepmu mbok nggo tenanan apa mbok nggo guyonan? Nggih, tak nggih tenanan, Pak. Tenanan. Wis dikapano wae. Nganu. Lah, wis dianu. Wah, Lah nganume ku piye lho? Sing mbok nganu iku lho. Nganu piye? Yes. Nganume ku piye? ya anuan
ya di anu ngono lho. Tak jak jajan kok, Pak. Mung jajan tok. Ora apa-apa. Jajan gak apa-apa. Lah ndekne terus ketoke mbok rangkul Roro terus do ngilangi ning ndi? Niku nembe makan es krim. Oh, kok mbok dilatih? Nggih malah biru iku nek. Loh, anakmu. Untung anak wedok, no problem, it's okay, I'm very good. Waduh. Sik. Aku merasa bersedih. Bersedih kok Anak wedok kuwi anake sapa? Nah, terus ngomong terus terang. Kondo terus terang. Nek kira-kira sing mbok senengi anake sapa? Ayo, Mas. Cawe itu. Lihat gini. Cawe itu pirang-pirang. Cawe wedok dingonokno kok dingonan anu kok nganti gelem. Lah iya. Aku cara ndek anak wedok ngono terus kok cara kowe mbak. Anakku langsung tak cewek tak were. Terus tak omah tak gebuki tak sapeti tak pengen mangan kon sarapan dino. Cocok cawe itu kok. Adik wedok lho ya. Tapi adikmu kan masih balimen. Balita. Dadi kowe sarpen tak kon dewekno murid ngono lho. Balimen. Piye? Ora sake, kondo bapakmu cawe itu sapa? Cawe wedok wis nganti mbok Pacaran kok cawe wedok kok ora gelem sing penak ngono. Bertanggung jawab. Lho, Bertanggung jawab. sapa? Anak wedok kuwi anake sapa? Kondo terterang ora sanderdeg. Bayangno, upamane duwe anak wedok kok nganti kedadian kaya Anda dingonokno. Nek kowe mbok kapakno. Alah tak candak tak celepno peceren. Tak pengen sekolah, tak pengen metu-metu kei karbit kok 5 dino. Mateng. Lah ngopo cawe wedok kon sekolah kok malah Pacaran. apa meneh mbek anak? Jujur le. Ngomong Bapak. Sekseni kowe. Nah, cawe wedok mau anake sapa? Ngomong diparani didak gak cawe wedoke. Nek cara anakku lho ya. Ngono. Do ceriwes ya. Aku wedi tenan. Timbangane cawe wedok loro ati karo nanda. Kowe ngomong terus terang, mbok nggo motivasi, tapi boleh ning jangan pacaran terlalu dalam, Bro. Mungkin nak kula sampun sanjang pripun. Ora apa-apa. Kita ini di sini Keluarga. Tanggung jawab. Kita semuanya keluarga. Kita bersehebeten. Nggih, persahabatan. Iya. Ngono lho. Ngomong. Bocah wedok sing mbok senengi anake sapa? Apa anake Munir apa anake sapa? Ngomong terus terang. Cawe itu ora iku tok. Wah. Oh. Cawe itu Sing kula sampun kula anu niku. Putrane. Ayo ngomong. Jangan membikin hatiku risau. aku sing kaget. Kagetmu kok telat. Lah lagi perjalanan mlebu. Kagetmu telat. Anake sapa? Rasa inget. Aku ranti anak wedok cicil lho. Aku tok anakku. Putrane Pak Jolang niku lho. Anake Jolang. Candak cek lebono peceran to wewe-wewe. Piye? Gak sido. Anak wedok lho. Iya. Iya. Tapi mau sing disenengi anake sapa? Anake Jolang. Tan mongko kene gek nek Jolang kejaba kowe. Kenal Rinakan endi? Kenal Rinakan endi? Nyulek mripat lho, Dik. Ayo. Kenal Rinakan endi? Anak ambek Rinakan tenan, Pak? Teng Slepan, Pak. Lah. Enggak. Oh, berarti Rina ki golok beras. Golok beras. Ya. Menawa sekolah iki liwate mesti kono. Ketemune iku nek di Slepan. Oh, berarti ning jero anu. Apa kowe? Seperti komitmen kita. Sugih melarat kita bersama. Mergono kahanan kaya ngene. Yur. Ya wis kapeksa. Iki aku ape mbok suntikno ta ape piye? Ora. Ketemu karo anakmu. Ayo do besanan. Besanan. Ya. Anake Jolang. Dun wong loro. Masuk niku. Nah, sono Bila carane piye ya? nggo bancaan wong loro. Engko nek wis mbok nggo bancaan wong loro, ben bisane engko ben ora pedhot seduluran. Ben ora ana bendu pedhot. Ya, Ya. aja lali belajar kelompok ya. Nggih, bocah bentuk kok mendak
medom jajan aku mesti ditinggal. Pas saiki dadi pisane. Woi, kita ini coy. Aku main wayah lho. Hah? Apa main wayah? Aku cok nang omah dhewe. Ya Allah, ya Allah.